Nggo aku ki ngniteni. Rebana ki apa meneh sambatan ngene iki. Rokok wek ora entuk, sedelongkan ora mbegogo kuwi tenan. Rokok ya urung blas. Wis ngono kok. Tinimbang nangis angura ngaji. Tinimbang nangis angura ngaji. Ana paedahe apa ora pengajian ngeten iki? Anakmu nduk sekolahke nok TPQ ana paedahe apa ora? Syukur nduk pondokke nok pesantren ana paedahe apa ora? Nek kowe nggugu monggo alhamdulillah. Lah nek kingko anakmu kok nduk sekolahke umum terus. Ngaji karo kiai yo babar. Mondok yo ora tau malah mbok sangoni HP. Yo rasakno. Engko mati sak wayah-wayah nek kepengin diwacakno matematika kowe. Sebab kelawan ngaji insyaallah aku mukti. La ilaha illallah al-malikul akbar. Muhammadur Rasulullah Sadiqul Amin. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sadiqul Amin. Mula nabi-nabi niku biyen oleh prihatin perkara anak Pak Bu ngungkuli kula sampean. Padahal nabi niki menungso sing paling super istimewa. Super je mergo nabi niku apik-apike wong. Jenenge nabi niku awet cilik tekan tuwa niku blas ora duwe dosa niku nek wali kene rak yo nggone wong NU to mestine rak yo gunakake wali ziarah-ziarah rak nate to ngoten niku nek wali kuwi jeneng duwe dosa ning sithik tapi nek nabi babar. Jadi nabi nang kuwi ra ndhi dosa babar wali duwe ning sithik ah kiai-kiai ngono kae rada akeh ngono ning ya ije akeh RT nek RT ne nggih wonten. Dadi nek nabi ora duwe dosa blas wali duwe ning sithik kiai rada akeh ning meso ije akeh RT. Yuk ya jaman releng teh nyatane yo yo. Wong diperintah pemerintah kongkon andum raskin jenane raskin ki beras kanggo wong miskin. Lha tanggamu ki montore wae loro, sawahe yo pirang-pirang omahe keramikang. Lho kok yo jek mbok kei raskin. Iya apa ora? Padahal wong sugih nampa raskin ki dosa gedhe. Besok bakale ana kaji nguwat Shiratal Mustaqim. Disawati wong pikir miskin gara-gara ndek neneng ngremuk raskin ki mau. Mula sing rungokno dul rungokno kupingmu. Mula sing rumangsa sugih-sugih kuwi. Aja nganti kowe glamaang melu nampa raskin mergo kuwi hake wong ra duwe. Wong ra duwe iki wis kowe zakat wae arang-arang padahal dipikirke pemerintah untuk raskin sithik-sithik kowe melu-melu ntrambul ncerapung. Kuwi besok nak didemo wong pikir miskin no akhirat bahaya. Nek no ngalam donya pikir miskin ora wani demo nyatane ana ragat, tapi no akhirat besok cari keadilan. Mula sing rumangsa sugih-sugih kok wingi nampa raskin balekno, Dul. Balekno. Lho, ya telas ki tanggung jawab apa ana iki ana balsem apa BLSM kuwi. Nek rumangsa ora entuk ya ora usah. Dadak protes, dapure di 150 kayak ora iso.
Ngira apa? Ngisin-ngisin ini wis ra usah. Allahumma tiwas kowe entuk 150. Nek nyatane kowe sugih, engko nek anakmu lara nyuntik sekali 200 kowe tambel apa ora? Ya ora oleh 150 lah, tapi ndelalah gedangmu sing asale arep pangan codot ki ndelalah ora kabeh. Gedang rong tundun ra ya wis 250 tok. Lah iya kok ngalam donya ora usah do meri-merinan. Nabi baleni senajan ora duwe dosa babar blas niku lek ebrehatin perkara anak kowe wis ndek anak apa durung nduk pira la ilaha illallah la kowe nek tekan nutuk ra nyatane aku ya 8 ya nduk aku ora pemus aku ya ora maitu wong kula nggih nembe 8 sel nggih kula niku saya 15 bersaudara dari satu ayah dua ibu. Bunyai menika putra G Mansur satu ayah satu ibu 11 bersaudara. Hati kula saipe kula niku dijumlah 26 orang. Nek karo bojone 52 wong. Kuwi lagi durung anake. Mula ra jadimu ya aku iki jane. Ning aku mah Allahumma nabi kuwi senajan ora duwe dosa babar blas ngono wae oleh prihatin perkara anak Bu direwangi ngantek nek turu bengi mbok udana mleboh ya nglilir tangi nabi kuwi mbok yo awake sing greges sibuk kaya apa yang legak-legak nonek bengi nglilir tangi apa meneh kok dadak awake longgar mesti nglilir tangi niki para nabi ibu kowe ya ngono nek bengi ya do ngenak-ngenake legak-legake nglilir tangi ngono nduk la apa iya ade kaya sapi malah ana sing muni digugah pane muni ngono kok. Ibu nabi niku nek dalu dong legak-legak nang apa wae. Tangi kuwi ora kok mergo arep pipis, mergo eling pesenipun Gusti. Wa minal laili fatahan jadbi nafilan talak. Asa ayyabathaka rabbuka maqaman ma'muda cara jawane wong jomerto mbok kowe nek bengi aja banget-banget lek modho kepenak lek munggonmu turu yo ngger kowe nek kepengin dadi wong mulya donya akhirat kowe nek bengi kowe do nglegak-nglegak nong lilira do tangiyo dawe Gusti nek wis tangi ra ketang rong rekaat kowe dosa nek wis salat ra ketang rong rekaat apa nang rong kecap saisa-isamu kowe do ndu ngerti ya wong jomerto sejatine ndonga ing dalem wektu bengi ngono rata-rata akeh mandine tinimbang wektu rina. Mergo nek ndonga wektu bengi kan ora patek ana saingane to yu. Lho, nggih napa mboten? Ndonga kuwi nek ora patek ana saingane rata-rata akeh mandine. Ibu, sampeyan nate ziarah tengene jeng Sunan Kalijaga Demak nate. Kae nek arep mlebu makam ra dicegat wong ngemis pirang-pirang to yu. Nele muziarah kok ngepasi wektu awan. Delalah duitmu sing receh kuwi kok kari 1000. Dicegat wong ngemis sek 10 wong. Nek nduk dumrata oman pira? Satu ra? Lah lamun kowe kok lek muziarah kok mangkat kok kene bae wis jam 12. Bengi tekan kono rak jam 2:30 to. Lah kuwi paling-paling sing mesen karek loro.
Lah lamun duitmu iki 1000 ndok dumrata uman pira? Nek ngono njaluk nang nggone wektu awan, kalau njaluk wektu bengi hasilé kathah pundi? Kathah dalu. Mula Gusti Allah nganjurno kowe kabeh kuwi nek bengi do njaluk. Oh, ibu-ibu nek dalu nggih pun do njaluk. Kowe kok tak sawan lho, Pak. Kowe kok tak sawan lho. Iki pengajian lho iki. Ibu, kowe nak bengi ya wis do njaluk. Maksudnya njaluk ki ndonga ku lho, Mat. Dadi ndonga kuwi cara Arab, cara Jawane. Njaluk, njaluk kuwi cara Jawa, cara Arabe. Nah, nabi-nabi ki sing didonga ora kok kepengin anake dadi gubernur presiden mboten. Ya dadi ya gubernur kek, dadi ya presiden kek, dadi ya wakil bupati kek ora apa-apa, sing penting ditinggal mati jeh dadi wong sing alim, alimah, saleh, salihah. Allahumma. Sampeyan ya kepengin kaya nabi-nabi ngono ki, Pak. Anakmu dadi apa wae sing penting alim, alimah, saleh, salihah nggih kepengin ngoten niku. Nah bengi ya wis do ndonga. Piye dongane? Dereng diwarai Pak Kiai mriki. Ngulo anakmu do mbedudak. Ibu. Kowe ndok direwangi nang Hong Kong, nang gone Taiwan, nang gone Malaysia kuwi ra ya kepengin anakmu ya alim alimah saleh salihah ngono nduk. Kowe nak bengi ya wis do ndonga. Piye dongane? Durung tau diwarai Pak Kiai. Saiki tak warai bareng-bareng. Niki nek iso diwaca nek arep mapan sare ping telu nggih. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Wong lanang-lanang kok lepe udut kae. Solno dapure sukun putih kok. Baleni aturan pe elek ngono lho. Soting Pak sing udut mundi. Ayo baleni. Iki sing diwaca iki kejaba Al-Qur'an, iki donga sing diempakake Nabi Zakaria, Nabi Ibrahim. Ayo bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Pisan kas. Rabbi habli minas solihin. Apal karepmu. Iso karepmu. Mbon saged, Bu. Kowe ya wis iso, Pak. Upama tak tes dewi-dewi, Bu Dewi, Pak Dewi wantun, Bu. Kowe ya wani, Pak. Iki sing dites prayogane Bu dhisik napa Bapak dhisik? Ya Bapak to, Pak. Sarung nggih, Bu nggih. Iki bojomu tak tese ya, Yu. Sakwene ruwah meh ngarep poso ki bojomu tak tese normal apa ora. Mula kowe ngrungokno ya yuk ya. Ayo Pak, kowe dadi wong lanang aja ngisini-sini. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Lho Bu, wong lanang-lanang iki lho. Ngene. Kowe wani. Sampan wanton. Jajal Pak Empane kok mentrel men ta iki. Tak tese tenan po. Ayo yu aja kalah wong lanang yu ya.
nek kalah mlayu Hongkong. Monggo Bu. Bismillah. Rabbi hab jane wak jane wong wedok iki ya kompak ya banter ngono kuwi mbok ya aja kulino ngakali kiai to yo. Lah sampean kok sampean rumangsa ngakali kiai apa ora? Lah tak ora kuwi lho jajal lilingi-lingen. Aku wis muni Robihab kok kowe karek njujuk nggon line kuwi ya. Karek macek ngono wae. Baleni aja kulino njujuk nggon line kuwi aja. Tobat aku iki. Ayo baleni. Angger mbok jujuk nggon line tak sawat kuwi. Monggo. Bismillah. Rob kowe iki nak tekan nggon li kok iso guyu ta iki. Sallallahu Muhammad. Sallallahu Muhammad. Lakini yo nabi-nabi kaya kepengin anake do alim-alimah saleh-salihah. Sebab nabi kemutan. Man taraka waladahu jahilan kana dhambun amilahu alaik. Sing sapa wonge mati glitrak ninggalno anak kok do goblok ngaji ora pecus sembahyang babar kancane do poso malah reng ngalor ngidul montor-montoran karo udut anggite ngono kuwi ra wis juara mergo wong tuane nalika uripe anake ana tepeki jenggarang semene gedine anak tanpa ditokokke nang tepeki madrasah yo babar apa meneh nganti mondok nok nggone iki. Akhire anakmu do goblok. Pakane makane mati anak do maksiat tekan kono-kono. Iki lundu besok dosane anakmu anakku bakal dibiyukno nanggone wong tuane. Ben mireng Bu. Wis krungu Bu. Dadi aku kowe iki bisa nek mati kuwi to yu. Wis tengok-tengok nang jero kuburan jane arep istirahat. Ning anakmu anakku do main kertu keplek teko kono-kono. Wong Jamerta iki ya jane sing keplek barang yu. Anten wonge ya teko. Manggon ngarep pamburi. Ya melu dadi panitia. Le. Sing rumangsa dhatha mbek ngontak ngantuk karo meni kakehane kiai ning ngene lho. Ibu, rungono ya. Aku kowe iki besok nek wis mati tengok-tengok nang jero kubu. Ninggalno anak kodho goblok-goblok mergane wong tuane ora tekun oleh nyekolahke nang nggone madrasah TPQ ya babar. Lah wong tuane mati wis dono kuburan, anake malah ora arti sembahyang, ora arti poso babar blas, keplek bendino, minum bendino. Iki besok dosane anakmu, anakku bakal dibiyukno nanggone wong tu. Anak nembe ngocok kertu kita yu set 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 set. No. Malaikat mungkar nakir balik nang kuburan meneh. Pak ane mak ane sing main sirah dicekel cek terus dijejek-jejekno. Malaikat le'e kondo iki lu kirimane. Sok
saya dalu saya ganteng le minuman anake, saya ganteng le yang-yangan anake, saya ganteng le do keplek anake, saya bengi saya ganteng le jejek nonda sepaane maane. Pun ngerti? Mula kowe nek wis tak kandhani ngene iki, sok sawal anakmu ndok lebokno nono TPQ. Alhamdulillah, mbok tokok nono madrasah, matur nuwun syukur ndok pondok nono gone pesantren. Allahumma nek nggu lamun kowe dituturi kiai wis kaya ngene iki kok ijeh ora nggu yo rasa-rasakno. Sebab wong kuwi anak-anakmu dhewe aku ya ora srek swarga neraka besok mbok pikul-pikul. Innama ala rasulinal balaghul mubin darbul huda darbi wahabtu qalbi darbul huda darbi wahabtu qalbi afrantu dauman bisyauqi wal hubbi afrantu dauman bisyauqi wal hubbi bisyauqi wal hubbi bisyauqi wal hubbi darbul huda dereng apal dereng apal apa sing gampang-gampang mawon Gusti Kanjeng Nabi laire ana ing Makkah dinane Isnin 12 taun engkang ibu asmane Siti Aminah engkang rama asmane Sayyid Abdullah. Allahumma salli Allah Allah ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allah Allah ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Apal lho aku nak eling selawatan sing mburi kok eling biyen arep disunati, Pak. Wah, tobat aku. Sing arep modern apa? Lah sing mbok gawa ana tas kuwi buku selawat apa catetan mendring? Salallahu Muhammad. Salallahu Muhammad. Tak terusno ya. Pak wakil menawi wonten kesibukan saged istirahat monggo. Nguli ewoh karo kula jung jenengane dalam langkah dinas ki yo. Jenenge wakil bupati ki ayane rono-rono nggih. Lah aku kan dinas akhirat. Salallahu Muhammad. Wis. Mula kula sampeyan kuwi nek kepengin duwe anak alim alimah soleh solikah pengen mboten mula nak dikandani aja tiru Cina ya yu Cina ngono ra ngajilah ra salah telah wancen Cina senajan besok mati diremuk malaikat Cina kan wis tau penak nyatane Cina arep no omah omahe apik kowe roh duwe omahmu ya rempeyek ngene iki mandang duwe cagak jati rodok gedhe wis ra iso ngompliti alasin tek. Lho nggih napa ten? Cina arep lunga mobil nok ngarepan. Kowe iki nara ngojek ora kelakon. Ngira? Lho mula nek dituturi kiai iki rungokno aja nganti aku kowe iki nok donya wis rekoso akhirat cilaka dadi saqiyun fid dunya wa saqiyun fil akhirah. Cilaka donya cilaka. Mula kabeh wae kuwi nek kepengin anake do alim-alimah saleh salihah, monggo tak kei resepe Kanjeng Nabi ning aku ape ngombe sik.
kowe wis entuk ngombe apa durung? Oh, nyot caloro. Wis, etak-etak apa? Oh iya. Aku kowe awet teko kowe roh dhewe urung apa-apa blas kok. Mandang disugati urung dibuka wis kon munggah kok. Kok lha terus maca Al-Qur'an ki apa ana kiai kok ana Qur'an kok ndak udat-udut tok karo ngombe mboten pareng. Bismillahirrahmanirrahim. Nek sing iki kok tak go mulih. Abdibu beda kok. Kowe ngombe kok. Atibu aulatakum bisalasi khisal. Cara jawane wong jomertok. Kowe kabeh kuwi to yen kepengin anakmu mbok cetak dadi kiai, dadi bupati kuwi nak kiai insyaallah ya slamet. Jadi ora kakeang lek minggu nek salah salah wong menungso ki panggonane luput panggonane nek wong ki ora tau salah dudu menung salah kabeh ya dudu menung bener terus kuwi malaikat salah terus kuwi iblis jadi menungso ki campuran malaikat karo iblis kok yo mulo namatan menungso ki ya iso apik namatan ya iso elek namatan iso halus namatan iso jahat karek menang iblise apa menang malah malaikate ngono lho selama mendek kowe kabeh kuwi wong jomerto dawe kanjeng nek kepengin anakmu alim alimah saleh salihah mbok yo oh. Anakmu wae didieng telung perkara pinten lah telung perkara nawang niki wis jam setengah siji punjul pitung menit kengko tak terangake kabeh apa loro tok ngene apa piye iki tak terangno loro lah besok nek adiku nek nyoto mbok sengkuyung ya tak ampiri ngono apa piye sing siji kuwi diterangke kabeh apa loro tok mangke mboten kedangon upama tekano jam 4 ya betah. Ayo penak kowe. Ngrata-rata wong wedok anggere muni nyawang kiai kok rada gan. Sorry. Lah kowe ndi bojo apa rung, Nduk? Sampun ndi bojomu sing ndi? Ganteng ndi karo? Ya ora. Allahumma anakku anakmu nek kepengin dunia mulia akhirat mulia dadi alim alimah saleh salihah didik ing pirang perkara bau oh. Al awalu bi hubbi nabiyikum pripun pak pripun oh. Aku kok nak mbokake sego adem aku moh cara kanjeng Nabi sing nomor siji anakmu wae didien seneng karo kanjeng mula kula sampeyan iki nek duwe anak anyaran kuwi to yo lagi lahir kuwi to kowe nekak-nekakno guru-guru madrasah guru TPQ pa wong papat pa wong lima kongkono nggonmu bar ngisa atau bar marib selama 6 dino atau 7 dino kon maca berjanji utawa dibak syukur maca bur ya paling tidak ya gen maca selawat hati anakmu anakku ki mulai lahir wis dikenalno di belajari seneng karo kanjeng kersane anakmu anakku ki besok nalare ki iso tiru kanjeng Nabi ora tiru kabeh ya mbah 50% paling apik wong iso 20% ngono kuwi wis juara ya, mergo apa kanjeng Nabi iki menungso sing paling sae mula ulama-ulama biyen nek nggunggung kanjeng Nabi ya Allah Muhammadun bashar lakal bashari dihafalke
Wali alimu kok semono gede ini mas kabeh apa ora? Mas Pion Muhammadun Bashar lakal basari bal huwa kal yakuti bainal rebanane iso para narek iso mundur. Muhammadun Bashar lakal basari Muhammadun Bashar lakal basari bal huwa kal yakuti bainal hajari bal huwa kal yakuti bainal hajari yo sekali aku merasa kegagalan cinta akan terulang kedua kali oh bo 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 nah mbok terus kita gak terbangun tenan yakin lho kowe iki wis diwarai kok ayo-ayo kok goblok men ta kowe iki. Tobat. Aku nang kene kok ya kori ya pokal. Alah besok nambah undang nang kene wegah aku. Te mbok akali. Guyon nggih. Muhammadun Bashar. Muhammadun utawi Kanjeng Nabi Muhammad iku basarun menungso biasa. Nanging lakal basari tapi ora kaya biasane menung. Bal huwa balik utawi Muhammad iku kalyakuti koyok mutiara bainal hajari ing dalem antarané watu. Dadi manungsa biasa kuwi nek dibandingake Kanjeng Nabi padha karo watu kumpul muti. Dadi Kanjeng Nabi ora ana sing ngkuli. Lah nek ora sing kuli ngapi-apike wong yo dielek-elek ning Kanjeng Nabi mboten ate srek. Ditukari mboten ate bales. Sampeyan dhewe tau maca berjanji ndibak napa mboten? Lho berjanjian mboten wong kene. Jajal aku tak maca nek nyatane iya rak ya nyaut. In utiya ya fuwala yu'aqibi wa in khusima yasmut wala. Lho kok arang-arang sing iso. Nasar napa tiba? Abatati ul imla bismillahil mustadirang faidal barakati alama ana lahu wa usanni bi amdi mawariduhu sa'igatun alhamdulillahil qawiyil al waliyyil al ba'ithil warithil mani'is kaya iso ngono to. Ning ya wis apal artine. Dereng. Lah wong kene nak berjanjian piye angger diwaca ngono. Rampung kerupuk dum. Modar wong kuburan. Wah. Ha iya. Ya pamor ra iso ya rap, ya maklum wong gunung. Selawate wong selawatke ora kudu ngerti mak. Maca Quran, maca selawate ora kudu ngerti maknane. Mesti diganjar dening Gusti. Napa male selawat niku ngantek diwaca kanthi pamer mawon Gusti Allah kersa ganjar. Tapi nak liyane kuwi ya syarat kudu ngerti artine. Ngono, bukaan kitab kasifatu saja. Dadi Kanjeng Nabi iki api-apike wong mbok dielek-elek in udhiya yafu. Dilarakno ngapura wala yu akibu Kanjeng Nabi mboten kersa bales. Wa in kusima yasmut nek ditukari kendel wala yu jabibu Kanjeng Nabi mboten nate jawab.
Mergo Kanjeng Nabi ngerti wong ku angger kulino tukaran, kulino neng-nengan, seriang panas ten. Mbok kowe kiayo muluk-muluk apalo Al-Qur'an ojo angen-angen swargane Gusti. Mergo wong angger seriang panas ten kuwi nandakno nek atine penyakiten. Kiai mbek kiai kok ora rukun. Kene ya ana. Wae ya teko. Manggon ngarep apa mburi? Kowe kok anggere meni dhuwur tak sawat lho yo. Berarti kowe ora ngarane aku kowe. Halo Yang. Kiai yo apalo Al-Qur'an kaji ping 9 lik ngilmumu sundul langit dunyamu ngungkuli Abu Rinjal Bakri kena gimbendung lumpur ning atimu kok elek karo dulurmu ora rukun karo tanggamu ora rukun karo kancamu ora rukun swarga nanti dulu. Mergo wong ku anger ora gelem rukun nandakno nek atine penyakit. Uang kue na hati nih penyakitan yuk duh ojo angen-angen mlebu swargane Allah mergo kabeh lawang swarga jumlahe pinten lawang swarga kuwi. Nah Mbak Yai ya reti kue rarti lawangnya kok kue bayang mlebu para bingung uang apa yang mlebu raro lawangnya jajal kue apa yang pendopo kabupaten ya kenal Pak Mustam Sikin tapi raro lawangnya apa itu ndi kue. Salam Muhammad. Sing mbok leboni ndak ruang genset. Kobong ireng kabeh kowe. Lawange swarga niki 8. Lah, nek lawang 8 ku kabeh dipeki pengumuman. Pengumumane apa? Ora kabeh wong iso mlebu swarga illa man atallaha biqalbin salim. Mergo swarga namung disediakno kanggo wong sing atine waras-waras rukun-rukun. Mula nek iso wis dikandani kiai ngene iki apa meneh ki arep poso. Sing rumangsa ora lara-lara karo dulure ora lara-lara karo tanggane diloroi apa meneh karo mertua. Tanggane bangun-bangun ya ben wong pilek kangel-kangelan dhewe direwangi teko Hong Kong, aku roh dhewe yu. No Hong Kong iki jebul nak Jawa Gusti, setu sore mulai nun sewu di kon metu. Ngono ki setu bengi kon malam akad mara meneh nggone majikan, baru akad pagi. Ngaji nok Victoria kok sedina jam 5. Bar ngono kok jam 9 kumpul nang ngene warung Malang kae nang dhuwur. Heeh re, kowe tau nang Hong Kong. Mbok nono. Salam Muhammad. Ditirwangi kaya ngono upama iso gawe sithik-sithik ya ben wong kileke kangel-kangelan. Upama tuku-tuku ya ben wong ki duwi-duwite ora sriang panas ten mergo swarga kuwi ora nrimo sapa-sapa kejaba wong sing atine suci waras-waras ora sriang panas ten. Siapa ingin ke surga pintu selalu terbuka. Siap. Siapa ingin ke surga pintu selalu selalu terbuka, tak mudah